yanengi sinigeking gelar Surabdata Pitana nyariosaken gelaring bocah ing Gunung Jamurdipa ingkang sinebat Kahyangan Jonggring Salaka ya Kahyangan Jonggiri Kailasa ya Kahyangan Kailasa Purwa wauta mangkono sinten to ingkang angrenggani Kahyangan Suralaya dewaning para dewa ratuning rat para Jawata Tridasa Wateknawa sang Bathara Guru ya sang Adipati ya sang Marbudingrat kahadhep ingkang rangka dewaning Sidik Pangudal-udal sang Bathara Narada ya sang Kaneka Putra dene ingkang wonten sawingkingipun sang Kaneka Putra dewaning geni sang Bathara Brahma mangkono alon anggen ngandika dereng ngantos kawijiling lesan Mas tunamu sidam sekaring gawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra timnimbalan wonten ngaresanipun ingkang rayi dewaning para dewa pun Bathara Guru sampun andadosaken kucuyaning penggalinira Kakang Bathara Narada papra nuni nggih Adi Pramesti saderengipun rumentat dawuh paduka dumateng pun raka Panaraka ing Sidik Pangudal-udal ngaturaken sembah pangabekti kula katur wonten ratuning rat para dewa para Jawata. Nuning nggih. Kakang Narada. Duh, Kakang Narada. Katimbalan marak mangayun mungging pangayunan ulun. Napa Kakang Narada sampun wuninga punapa kekajenganipun ratuning para dewa. Duh, papra Adi Guru. Sewu lepat pun gunging samudra pangaksamanira Yayi awet ingkang raka datan sumur punapa Yayi ingkang anjalari paduka Yayi Pramesti Bathara Guru ngempalaken para dewa para Dorandara Jawata Tridasa Wateknawa pramila Yayi pun Kakang datan uninga duh Kakang Narada punapa Kakang Narada boten anyariosaken lelampanipun Kahyangan Suralaya kayangan ketingal kocak katon gunjing ademi boten angademi para Jawata tentrem boten tintrim ayem boten anggawe ayem duh Kakang Narada punapa Kakang datan sumurupa duh Yayi Pramesti estu kewala bilih kahanan menika pun raka ugi muningani duh Yayi kahananipun swarga loka menika Kahyangan Suralaya benten kalian padatan boten kados adat sakbenipun Kahyangan Suralaya duh Yayi Prabu Yayi Pramesti Bathara Guru napa kahanan menika ingkang anjalari paduka sungkawa jroning penggalih sumedhot pandhaming tiyas Sang Sri Naranata adya kaleyaning ron saputing samirana mangawur hawur sing tias bindha kilat mulat
Sang Ratu Jawata mangkono nggenya ngandika wauta mangkono dereng tetak anggenipun imbal wacana imbal pangandika kesaru gegering Prawadyabala sawaning Bathara Kamajaya amit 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 awigena manis tumnamo sidam sekaring bawana langgeng Kamajaya marak ngabiyantara sumengka pengawak Bajra tanpa tinimbalan ulun diwani nggawa pawarta apa Kamajaya duh pukulun dewaning para dewa ratuning rat para Jawata kabar tiwas pukulun anggen kula marak ngabiyantara wonten ngarsa jengandika pukulun dewaning para dewa estunipun badhe paring uninga dumateng Paduka marbah mangiwa manengen rik sejatine ana kabar apa Kamajaya duh pukulun kabar tiwas sakmenika dinten wonten satengahipun kawidodaren wonten wujuding dorat maka wonten wujudipun maling ingkang kumawantun mlebet wonten kawidodarenipun Kahyangan Suralaya awik namastu namo sidam Kakang Narada Paduka Kakang Medal Jawi Paduka ketapaken sagunging para Jawata panjenengan larap maling punika Kakang semawi kula dherekaken Yayi biar katalika wau jejeripun Kahyangan Suralaya golong-golong mangetan golong-golong mangulon para dorandara para Jawata tridasa wateknawa nampi aturipun sang dewaning para dewa Bathara Guru kinen nyepeng wujuding Duratmaka wauta mangkono sinten to ingkang medal njawining pasewakaning para dewa dewaning sedik pangudal-udal sang Bathara Narada ngawi sagunging para wadyabala para dorandara tridasa watekna nganti kaya geger kaya jedhol-jedhol Kahyangan Suralaya
saya maring sarira Popro perkenjong para dewa rinyo Popro berkenjong pak kali cundhe sapa sing gawe para dewa para Jawata Trida Swateknawa katimbalanmu mangayun munggeng pangayunan ulun dewane sumurupa dinane iki ratuning para dewa Bathara Guru Diwani ngutus para Jawata kinen papak lakuning Duratmaka Duratmaka kang sakti kalintang jayaning perang ana sajroning kawidodaren kayawangan Suralaya mula para dewa aja ngenteni meneh besok bodhal dina iki ceklen Duratmaka sing mani mlebu ana ing kawidodaren Suralaya sawawi kula mung dederek bukulun
Dewa Bathara Wasisaning jagat kang linangkung layak gawe gendam gawe geger kawidodaren kayawangan Suralaya nyata nudurat moko bagus keliwat-liwat cahyaning sumunar maragage ngaku sapa kang dadi wewangi mangku dhisik enak anggon kula lomban ana ing kawidodaren kayawangan Suralaya dipapak Dewa balik sapa kang dadi aranmu ditakoni durung nyemauri balik takoni ya yen jeneng kita datan sumurup ulun dewani Kamajaya Bathara Kamajaya iya pancen bener balik sapa kang dadi aranmu yen durung weruh marang sejatine aku ya aku iki cahya piningit sukma pinilih saindenging alam donya oh jagat Dewa Bathara cahya piningit ngerti yo yen apa sing mbok lakoni iki wis metu saka angger-anggering kabeneran mula saka iku ayo tumungkul bapa mangkasa ibumu Pertiwi tak rangket tak lebokno kawah candra dimuka cahya piningit oh jagat Dewa Bathara Wasisaning jagat kang linangkung Bathara Kamajaya wong aku iki bangsa ning sukma kang minulya bebasaning kebo yen arep mateni kudu dijagal luwih dhisik yen pancen Bathara Kamajaya bisa nglangkai apa sing bisa ndak arani Bathara Kamajaya bisa ngungkuli kadigdayaning cahya pining ing kono aku bisa mbok seret aning kawah candra dimladalah nyamber mustaka nyamber karna apa sing dadi pangucap lena pangendamu kesaut tak jejuing kuandam ladal tampanono epek-epek cahya amit adalah iya
yen kaya mangkono sing mbok karepake tunggun sawetara cahya piningit wauta mangkono sang Bathara Kamajaya sigra sendakep saluku juga ngeningaken Pancandriya sendakep us ngarani Panca tembung 5 tunggal sawiji dipun kumpulaken tangane dipun sendakepna tangane dipun kumpulaken sikile pelek nganti kaya wong mati ngadeg sang Bathara Kamajaya eling-eling dewa kang pinilih ngamuk Suratamtaha nirwikara tandhane kaya dene satriya keprabangkara amit tak saut as tak saut
jagat dewa Bathara dudu karepe dewi cahya piningit senajan sawangane klemak-klemek ngidek godhong ora suwek nyatani para dewa para jawata semburat napaki kridane cahya piningit cahya piningit aja kirang gemuyu ayo iki ratuning geni Bathara Brahma tungguan sawetara tak puja geni sida kobong dadi apa kuwandamu dhisik Bathara Brahma apa pra berkenjong pak pangwaru doyong kali conde sapa sing gawe Brahma leren sawetara ya ngger aja kemrungsung mundak kleru tumundak gedhe kasalaning para dewa Bathara Brahma kawula nuwun inggih bukulun ngene ngger ngene ya apa sumurupa sejatine cahya piningit iki dudu sembarangan sukma dudu sukma sembarangan ananging sukmane satriya kang linangkung besok yen wis lair ana ing ngayu ngarcapada mula nger bebasaning sekabeng lara iku mesti ana tambane semono uga bebendu sing dinane iki kateman ana ing Kahyangan Suralaya ya undurna para jawata para tridhasawateknawa ulun dewane sing bakal tolek minta seraya ladalah nun inggih sawawi kula dherekaken bukulun wauta mangkono boten anyaryosaken geger gumuruh wonten Kahyangan Suralaya ananging anyaryosaken sukma wicara ingkang samangkup mertapa wonten erengi Gunung Jamurdipa wauta mangkono ingkang wonten
Saperenge Gunung Jamurdipa Sang Sukma Wicara ingkang mertapa napakaken sedulur ingkang rikala semana pinisah wonten alam kasukman. Mangkono Sang Sukma Wicara mertapa adreng tapanira gawe geger Kayawangan Suralaya datan penyono-nyono swaning Bathara Narada njugaraken tapanipun Sukma Wicara. Mangko dhisik nggih, mangko dhisik. Popro Sukma Wicara kula wonten dawuh pukulun Bathara Narada. Sukma Wicara sumurupa ger wis ketampa penjaluke Sukma Wicara ananging ibarate wong dodol mesti ana pitukane. Lajeng pitukanipun punapa pukulun Sukma Wicara bakal den ijabah apa sing dadi pamintamu yen jeneng sira bisa ngundurake keliliping Kayawangan Suralaya. Yen pancen jeneng sira saguh ngundurake cahya piningit gedhe ganjaran. Adalah nyuwun pamit. Buron wanaku sing dadi kelilipe Kayangan Suralaya. Ana satra nyemolong gwayote jane sapa? Raden. Ladalah tambuh karo aku. Ya aku Cahya Piningit balik. Sapa kang dadi jenengmu? Adalah Cahya Piningit. Ya. Tambuh karo aku ya aku. Sukma Wicara jagoning para dewa. Kasembadan anggonku ketemu karo sedulurku yang bisa mateni Cahya. Adalah kurang ajar tampanon epe Cahya. Amit.
Om awigna mastu namo sidam sekaring bawana langgeng cahya piningit lan kita sukma wicara abnajeng geger gumuruh swaning para Dwandara nyuraki perangi cahya piningit lan sukma wicara apa ngger sing mbok karepake sakloron duh pukulun diwaning para diwa estunipun anggen kula damel geger menika ngemu kepikajengan banjur kekarepane si cahya piningit iki apa duh pukulun estune kawula menika sumedya manggi sederek kula banjur sing mburi karepe apa duh pukulun nuwun sewu anggen kula kados mekaten mertapa taun-taunan napakaken sederek kula sing ngarep cahya piningit sedulurmu jenengmu sapa jenenge sapa cahya piningit estunipun sederek kula wonten bangsane kasukman rikala semanten Kakang Mas Sukma Wicara banjur sing mburi sedulure sapa banjur sederek kula menika boten wonten sanes Rayi Sukma Langgeng nger ngerti ya kita wong loro iki sedulur aduh Kakang Mas sewu lepat nyuwun pangapunten Kakang cahya piningit lan jeneng kita Sukma Wicara dene wis ketemu karo sedulurmu sakloron mudhanane ngayu ngarcapada sira ngger cahya piningit ya Sukma Langgeng mlebu ana kandhutane Dewi Kunti Talibrata patutan Prabu Pandhu Dewayana besok lahir bakal dadi lanange jagat jejuluk Raden Taranggana ya Raden Janaka mekaten pukulun iya nggih dene sing mburi Sukma Wicara tumurunane ngayu ngercapada ana ing kandhutaning Dewi Badraini bojone Prabu Basudewa besok lahir dadi titising Wisnu jejuluk Raden Narayana jagat nyekseni sampun muspra cecuban ingkang wonten kayawangan Suralaya si cahya piningit sampun mlebet wonten kandhutanipun Dewi Kunti Talibrata sakmenika sampun lair jabang bayi ingkang besok dadi lanangane jagat jejuluk Raden Taranggana ya Raden Janaka